Weh, jan anak buahku rajin-rajin nih lah jan. Rano kopi ya. Kayak kopi sih. Oh, alah dong selangnya pecah kok. Kok enak tinggu. Bos. Bos. Ulah budek po yo. Bos. Bos. Ono apa bengak-bengok lagene sih? Selangnya pecah kok enak tinggu. Pecah apa? Nah, iki ora pecah iki. Jepuk sego. Kon madang po, Bos? Njupuk sego. Nggo ngelem ki lho segone lho. Ayo ganti kok. Kok ora de inisiatif temen sih. Kayak namburi pirang-pirang. Yo. Wah, tetep selang iki sing dikarepe bos iki. Ya anak buah wis dan kalah. Iki lho, Bos, selange, Bos. Alah ya ampun Gusti Allah. Paring ana sabar ki. Selang apa iki? Selang banyu iki geblok kowe kok. Lah iki padha wae selang. Aku kayak gubet gulumu kowe. Kalau nang kotak kalau selang pirang-pirang kok goblok men. Balik Alah panggah kleru lagi. Wis luput awak. Weh, mekanik siji ki jan ora dolor teman. Pikiran kok badokan weh wis tolong teman kok.